Ki mek ora bener meneh iku, Pak. Winginane bar mek rambanan kok mek meneh. Tapi iku gragas. Tenan. Heeh. Kayak bar imunisasi lho, bar mangan. Lho Pul, iku lho sukete grumbul. Lho. Ah, ayo parani. Api ra ya? Selame Pak. Kira-kira tak aku atus ngono piye? Lahar tuh. Kowe mek sukete Gopes kowe iku masa mulau lae, Pak. Rai dapur iki. Ngopo? Wis suket ana nggo gunting ngono iku. Aku nggo gunting iki lah rapi kok. Ben sapiku ku ora keloloden. Ngono. Bisa motor rambut. Oh iso, suket tak potong kok pener rambut. Ini bol rambutmu. Tenan? Iya no. Oke. Yang model terbaru-baru loh. Loh, Pin. wong pacaran mau wek kontake Keri. Iya no bol. Heeh. Pun. Ayo Ciko, sakit rek. Ayo, Pul, sakit cah mau. Didel apa-apa iya. Arep piye cah kontak kok ditinggal iki. Teledot. Ki ngapa, Pul? Ki ngapa? Nek mamane anu kan iso tuku sih Cak, nek macet. Iki ku tak kan baleno kunci malah mbok tumpai. Ayo jebulno. Bang kowe. Cah tumak. Ki mayo yang. Boten saya, Pak. Sumpah, boten. Ki ngapa? Boten. Heh? Boten, Pak. Ampun, boten kula, Pak. Boten kula sing mundhut ayam ya, Pak. Ampun. Aku ora ape golek maling. Ampun, Pak. Ampun. Kowe ngapa? Heh? Lu ki ngapa karo sikilku? Kasih tahu. Iki lho kontakmu Keri. Oh, jancok.